utama aja ngajab lara utawa ngajab minggat. Malah pujinen supaya Maria bodhone dadi pinter. Aja dipicakake nanging konen sing awas. Aja kok kon mati. Nanging malah pujinen dawa umure supaya ketekan anggone mareni marang kesalahane. Anoman anggepen pituduh ingkang meruhake salahmu banjur udinen. Iki kabeh mau meruhake marang luputmu cekake. Donya iki adepno becike sambarang lakon. Tampanen kelawan seneng minangka wulan. Yen mangkono mesti atimu tansah bungah. Marak nyados seka sengsara dawake umur lan gampang kesediamu Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Oh waduh kurban cuma pulang raos sing manah kula pindha siniraming tirta windu padang trawangan raos kula sang mremban kepareng kula tetep nderek wonten mriki nderek paduka Sang Mahayogi. Iya mung wae kowe tak wenehi gaweyan ora suwe maneh bakal tumekaning mangsa kala uduning anugrahan pepakem aku Rama. Mung wae mara titinen sapa baya manungsa ingkang sembada dadi wadhahing wahyu. Anoman nanging kang pratitis nggonmu nuduhake mawas. Lamun to luput pandugamu yakti bakal ndeder karusakan. Inggih ngestake dawuh. Keparengan kula pamit madal pasilan kula inggih pun pamit madal pasilan mremban. Kapundi dawuh Paduka Risang Narpati Ngawangga pabekti kula mugi katur sinuwun. Iya
Anoman ndak tampa gawe bombong rasaku. Semanten ugi bekti kula katur Sang Mahawatih Harya Sengkuni. Sore Man. Man. Apa ana apa aku ki ndelik merga wedi ya. Wis kono ah. Wes angel. Mekaten ugi Raden Dursasana. Ya. Kelingan ro aku Man. Ih. Tak tompo Man. Anu Men, kula tahu. Ora pati nduga mono. Lah kok dadi aku ketemu sliramu ning papan kene ana gawe apa kowe mapan ana ning gunung Kutha Runggu iki anu Man. Ih. Mugi andadosna kawuningan bilih kula nyiswa dhateng Mendita Anyar Katon. Inggih menika guru kula pepundhen kula Sang Panembahan Begawan Kesawa Sidi. Lho, yen ngono pawarta kang sumebar iki bener yen to ing tlatah kene ana pendhita tiban kang Angas Rama. Ih, kaluhuran dawuh Paduka Sinuwun Prabu Suryatmaja. Wah, berarti beritane ora hoak. Wonten apa? Wonten menapa? Tak cethake. Dadak metu meneh. Bener berarti iki bener. Berarti kowe nyantrik nang kene ya to, Man? Nggih. Nggih. Pemban Begawan Kesawa Sidi. Gage. Larapna sinuwun ngawangga marak lawan aku. Dalah para sata Kurawa kepengin sak pejagong kelawan Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun ngapunten. Rikalengan mangke Sang Mahaya kinembe wonten ing pasumeden suci mboten saged dipun panggi dening sinten-sinten. Kula ingkang dinanggenah tetugur wonten ing mriki mila nyuwun ngapunten. Benjang kewala menawi sampun wonten lodhanging penggalih Sang Adi Premben. Jandika sinuwun ngawangga badhe kula larapaken sowan wonten ngersanipun Sang Mahamuni. Lho, anu Man. Kowe kok wani guneman balekake? Aku ki sapa? Narpati ngawangga ora keteng cilik-cilikan aku ki ya ratu. Dasare aku dutaning Nalendra Agung Ngastina, Yai Prabu Jaka Pitana. Praptaku ing kene ora liya mung kepengin mundhut pepakem. Makutha Rama anu Man. Jaja muntaplir kinetap netra kocak mundarandir hidupnya manggala cakra. Kah jagat mangesung muni mak jremong kok mak cekot ning kuping arep mundhut pakem Makutha Rama anggepmu apa? Aku nganti jeklu-jeklu ana ngarepe Sang Adi Premban wae durung kasembadan, durung kesamadan dayaning pakem Makutha Rama. Lah kok dadi gembela Narpati ngawangga. Lho, malang kedak pendirangan mripatmu arep apa? Ayo, kowe saiki gelem bali apa ora? Ora gelem bali aja takon dosamu. Sapa sing rawe-rawe tak rantas, sing malang-malang tak putung. Babu sugih kendel bondoane kowe anu Man. Kowe munat Narpati ngawangga ora mung tiba berblarak nanging colok Sang Hyang Surya maju sabalem ora bakal tinggal gelanggang colong. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Metu menyang dalan sing amba ing kene marganing patimu ya anu Men. Ah, lunga meneh.
Edian, cadak rica-rica. Wah. Yang wis mlayu ah.
Anoman, aja gembelo sirahmu. Sawangan pusakaku iki. Sawangan pusakaku iki. Yen nganti kowe ora kena apa-apa, sembah ider-ideran kowe Anoman. Narpati Basukarno, sawangan iki Narpati Basukarno. Mati aku. Dewa Betaraning jagat Hyang Agung Paduka paringa pangayoman. Paman Sengkuni, katiwasan Paman Sengkuni. Lajeng ginanipun menapa anggen kula switama wonten negari Ngastina. Menapa ingkang saged kula jagaken malih Paman? Nggih. Mila ta mila Paduka nglepasaken senjata pamungkas ing atasipun namung Anoman Kewala Paduka Sinuwun ngantos ngedalaken pusaka piningit. Alah nggih. Paman, taunana windanana. Kula mboten badhe wangsul menawi mboten miyangga kalian pusaka kula Paman. Nggih. Trisno Banawalapati Silihungkih Genti Kalindih Kurawa ingkang winandegan Narpati ngawangga Prabu Karna Basusena lumawan Sang Anoman lan Kadang Bayu. Nanging datan monggo puliya Trisno magut pupuh Narpati Karna Musti Senjata Pamungkas Kyai Kunta lumarep kaya kilat sakedheping tingal wis sinaut dening Sang Mayangkara. Direkta ndedel gayuh gegono gidho penggalian Narpati Karna Basusena kuwur bali wuring raos sineget ganggahe dalan nono kawuwisa ingkang mapan ning puncak Ngaldaka Candramandik nek lamun pujangganing jagat salira Brahmana Agung. Rama
Pangestu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng putrane si Bapa ngger anak Kuwung Jentara Bisawarna padha Basuki Raharja praptanira kulup aning pertapan kene ngger inggih Pangestu paduka Kanjeng Rama Pemban niskala sowan kula manggih rahayu Nang pangabektinipun ingkang putra ing Singgala-pura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pemban iya nggih tak tampa gawe bombonging rasa ora liwat mung pangestunipun bapa amayo ngono lekas kita dat kapundi inggo jimat paripe mugi andayanana katentreman sumrambah kawula sak negari Singgala Rama anakku nggih wong bagus Bisawarna saektinipun bapa rumangsa bombong dene jeneng para kaki ing ripalungguhan iku mituhu dawuh pawelingipun bapa nyatane ngriki sira sowan marang pertapan Candramanik piye nggir para kawulanira ing Singgala-pura sakpungkure si bapa ngasta songsong jejeg ing adil ing Singgala kaki aduh Rama Pemban estunipun kula sampun nindakaken sedaya dawuh piwucal paduka Kanjeng Rama inggih sasaget-saget sagaduking lampah sakadaring manah kula inggih sampun kula tindakaken jernyatanipun para kawula sami ayem tentrem niring sambikala namung kemawon inggih boten saged wibawa kuncara kadinalika Kanjeng Rama Pemban ingkang ngastu wonten ing Singgala anakku ngger anakku wong Jentara ya ora dadi baya pangapa jer anggonira ngrumangsani kang mangkono mau ideping tekad jeneng sira isih kepengin gayuh ingkang luwih prasajan kewala kula nyuwun dawuh sabda paduka Kanjeng Rama Begawan mugi saged kinarya pamecut laksitaning lekas kula anggen kula maluya praja Rama ya nggir ya lakuning urip pamunging pamardi lan pamarsudi mau dadiya pangudi sepisan becik ing kelakuan saranane kudu hanggulang welas asih nancepake rasa sih katresnan lan kapindhone akeh kepinteran saranane kudu nlateni pisan pasinaon sarta ora isin tetakon katelune pakulaing kagunan saranane kudu ngulinakake panggarap sarta nengkarake panggautan kanthi gemi surti nastiti ngati-ati sarta tumungkul pamikire kaping 5 ngudi singgih saranane kudu manggung ngudi kawruh pangreh praja sarta nuntuni tata tentrem tata patrape wong omah-omah tentrem jenjeming ati angka 6 buntasing sesurupan seranane kudu gegosokan panemu sarta anggelut marang surasaning basa banjur ingkang pekasen lan deping panggraita saranane kudu nggulatake cipta sasmita yaiku mawas rasaning patrap lan pangucap apa dene kedhep sasmita sarta nampakake rasane dhewe marang wong liya iku kulup sabta ingkang wis ingsun paringake marang jeneng para kaki kena kinarya gegaran aduh bapa ngaturaken manuwun tetrawangan raos ing manah kula pindha lumampah ing wanci kum panglong pinapak ing obor 1000 namung kewala kadi wonten kandheaning raos kula dene suwan kula ing rikalenggan mangke kadi benten lan padatan krana pertapan menika semuni wingit menapa wonten wigatos ingkang badhe paduka paringaken dhateng ingkang putra bapa kulup bener aturira bener tegese sira lantip ing panggraita ngerti nggir saya kene ora waleh apa kaya wis purna darmanipun bapa ning alam padang iki wiwit kuncung nganti gelung nggonku laku dharma lumaku ana kabecikan srananing panggayuh aku nganti nyabrang saka negara Ngalengka melu Sang Bathara Rama hiduping tekad muhung hangestuti marang bebener nanging ngger sumrupa kabeh kang ndak tindakake mbuh bener mbuh luput
Dina iki kaya wis wahyaning mangsa kala kumudu paripurna. Katandha pun bapa wis nampa tengara gaibing kang kawasa. Pun bapa nedya tinimbalan maraksuwan ana ngersane kang wasa nggih aduh bapa. Yayah sinampar gelap tiasing Sang Nata Prabu Bisawarna dupi wis nampi pangandikanira Sang Rama Begawan Kuntawibisana. Kawusa kocap tambuh sukaning dalih Hagendong Tias Wigna tumungkul hangaras padha caraca saningkang luh nganti kaya tangis dadal. Ribeting raos doketaning galih nganti sesak dadane nganti kaya mledak-mledak mangkono. Pegat-pegat wijiling pangandikan. Duh, Rama Pramban. King menapa? Ing menapa duka badhe negake dhateng ing putra pun Bisawarna. Sepinten bangki kula anggen kula badhe ngembat praja Rama Pramban. Kula ngrumaosi secupeting nalar tuna ing budi cingkraing samukawis. Kula nderek paduka kula bapa putranipun bapa ngger sumulpa lakuning manungsa ana ing marcapada iku ora liya menyang endi parane kejaba munggayuh sampurning loya. Ngger rungokno pangandikanipun bapa ya. Wiwit jaman Ramayana mbiyen jaman Ramayana pun bapa mung tansah ngemuh marang wataking candala ingkang sinandhang dening Kanjeng Koko Prabu Dasamuka nganti delekake dening Diri Sing Sang Hyang Wisnu parandene ora mendho malah saya ndadra ora ana dalan kejaba pun bapa nyabrang nderekake sang marting jagat anak unggir. Mongko sipating pendhita iku kudu samu barang bisa ngekani. Patraping manindak ancase sedya kudu amung mamrih pakule ora liya pakuleng sampurna loya. Ya gegayuhan pati ingkang sampurna. Gandrung marang panembah lan sengsem olah kasampurnan. Dalane ana telu, siji mawas diri, loro srana srawung marang wong kang tekun pangidepe. Kaping telune nyenyuwun marang Maha Agung. Nggih rening nyatane wis ana dalan trontong ing padang pun bapa bakal ngesti kamuksan. Aja mbok ribeti atiku mara lungguha Kang Prayoga. Aku tak guneman marang sira. Inggih Rama. Anakku Bisawarna. Yen to pangestimu kang kaya mangkono mbok rewangi nibake luh ana ngarepe pun bapa yektine tumetes luhmu. Nandhake yen kowe bakal ngribeti lakune pun bapa. Nger yen kowe isih gondeli padha wae kowe kang nggonan nepsu kang mancahi marang kepareng ingkang kawasa. Ingkang nggone bakal methik tandurane mula kang saka kuwi nger tak tundung tumuli kowe baliya marang praja. Kleru panyawangku. Kowe adikku ingkang tak tresnani Gunawan.
kowe isih mapan ana ing kene. Pun Kakang udune ora bisa sapatemon nanging merga aku mau nyawang cahya mandranyada lanang. Jebulane ora liya adikku kang ndak tresnane. Gunawan. Apa kowe ngerti marang aku, Di? Inggih, Kakang Mas. Pangabekti kula mugi katur. Iya, tak tampa gawe bomboe rasaku. Apa kowe isih eling marang aku, Di? Inggih, Kakang Mas. Kula nyawang salira paduka ingkang kadhe mekaten. Saking paningal batos kula cetha menawi Kakang Mas Arya Kumbakarna dereng saged manjing tetunggilan kaliyan ingkang kawasa. Dasarmu apa dene kowe bisa nyawang aku mangkono? Awit nuwun sewu. Kakang Mas tasih lenggah wonten ing alam antara. Saka pangrasaku kuwi dudu alam antara. Nanging kuwi swarga tundha sanga tumrawipun Kakang, Dik. Kakang Mas, pangrosipun Kakang Mas ingkang mangkaten kala wau dawah klintu. Kula nuwun sewu menawi dipun esti sarana mengeling cipta maya menungsa tumitah wonten ing alam padhang menika namung tansah nengenaken dhateng Budi Darma. Inggih menika hambabaraken sih katresnan dhateng pepadhane. Dhateng pepadhaning titah kanthi sarana kautamen. Yen nganggo srana kautamen kurang utama apa nggonku dadi titah nalika ing negara Ngalengka biyen. Dinemune mbok arani yen to aku isih ana ing jagating penasaran. Kakang Mas, kinarya mitulungi kacintrakan kasangsayan menika mbetahaken pangorbanan. Inggih menika kanthi srana ngantepaken tekad lan paduka nyrantos sawetawis wekdal. Ladalah. Dadian ngono cethane aku isih durung nyawiji lawan kang gawe urip. Apa aku durung bisa bali marang kamulyanku, Dik? Nun inggih dereng Kakang Mas. Banjur dalane kepiye? Kula mboten badhe saged awit tekating kasampurnan setunggaling titah menika dipun tanggel piyambak. Marginipun Kakang Mas sanes margi kula mekaten ugi kosok wangsulipun. Wah, ladalah. Ya yen ngono banjur aku kudu piye, Dik? Gage srananono tulungono aku. Ruane kowe sing wis bisa nyecep kawruhe Sang Marting Jagat Bathara Rama Wijaya. Nggih. Anggen kula badhe ngukut jagat kula kanthi sarana kamuksan menika. Labet saking piwucalipun Sang Bathara Rama mila Kakang samangke wonten wanci ingkang prayogi rehning Sang Hyang Wisnu sampun sasana wonten ing bumi kula aturi nitik sinten menungsa ing marcapada ingkang dados sasana ning Sang Hyang Suman Dewaning kabagyan. Kula aturi tedhak mangetan sampun ngantos minggo ing margi. Kula aturi nyuwun pitedah dhateng titah ingkang dados sasana ning Sang Hyang Wisnu kula wau Kakang. Wah, ladalah terwaca apa sing dadi dawuhmu, Dik? Sagung Medine Begawan Kunto Wibisana ing cipta arsa ngipatake bebantan kang pungkasan. Harenggih kadhangira catur werna eling-eling pendhita ingkang wis umpuni agal miwah lembat. Jumaglowe nganggo onus kadhangira catur.
Buto Pandha Tata Gadesaya Indraksa Sara Maruta Pawana Pana Margana. Oh, waduh. Kulon ngantos mawi perbawa panas kula. Kono saking salira paduka kulun wonten wigatos sing menapa kulun? Mboten kados padatan. Kaget raos kula nyuwun dawuh Bu Kulun. Kula nyuwun dawuh Bu Kulun wonten menapa? Kula pun aruamah ditokake saking salira paduka. Lajeng kula mangke saged mangan napa? Kadang-kadangku kabeh dina iki wis tumeka wahyaning mangsa kala kudu pisah kelawan panjenengan ingsun. Waduh, terus pundi dene paduka paring dawuh mekaten? Lah kepiye kados pundi Kulun? Paduka kok badhe pisah kalih ruamah kula. Mangke mangan sinten Bu Kulun? Aku kepengin bali mulih marang kamulanku jeneng sira tunggal karo aku mula goleka kasampurnan dhewe. Waduh terus pundi nalika gesang samat sinamadan kalian para ruang menika jebul sareng paduka badhe kundur wonten ing tempat suci. Kula saprikanca lajeng dibucal-bucal ngaten kemawon. Kulun mboten purun kulun. Lah dalah kula mboten purun pisah Kulun. Aja kaya mengkono aja. Kabeh minengku dening kudrating Kang Wasa. Kowe lumaku marang alas Duryapura goleka manungsa ingkang sumorot cahyane. Pedinen supaya bisa nyampurnake kowe kabeh kadang-kadangku. Waduh kula nyuwun pamit. Ya sing hati-hati kadang-kadangku kabeh. Iring-iring pendhita ingkang wis mumpuni panjing suruping pati mulyaning sangkan paran ngrajut Kang Merwana Jati saya ical saking Pandulu kumrasa ing antariksa dewa nyawarake kembang wangi mangka tandha pakurmatan muksane Sang Wibisana.
saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pus pita karenggian putyandira sang dicorong brengeng dirasaraning madu pronto anungsung sarinding embang bocah bocah Sang Hyang Arka kumatos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pertunggapati kang jembrul saking Brangwetan. Nadyan kaliyan megarsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tatasing kamantian dewasane nang nawau kawusa ancik terus ngancik goro. Sukra mangkara tumpah mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Mahesares Patimintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sacapto hasta asana dasa ing
Gara-gara Kang Gareng. Heeh. Gara-gara truk, gara-gara gong. Heeh, gara-gara reng. Gara-gara truk. Heeh, gara-gara reng. Heeh, gara-gara gang mbok wis ah. Utawa ubang-ubangne terus kok. Soan ono ngendi gong iki, Gong? Soan wonten beji pathuk. Gene ngerti. Arep maca pamflet. Iya, acarane apa Gong acarane? Acarane Rasulan. Rasulan. Heeh. Gareng mbok ditekoni garengke ora plunga-plungu kuwi. Acarane apa, Reng? Rasulan no. Rasulan. Iya. Nek ning ngisor ning lantai 1 apa? Merti desa, merti dusun, merti pokoke gayeng lah nek nang ngisor. Pokoke gayeng-gayengan. Iya. Mau wis inti sari inti-intine di aturke ning limbukan sore mau. Heeh. Saiki mung kari minangkani pamundutan sing durung dipinangani ning limbukan mau. Ayo no. Isih ana loro. Ora ditambahi. Iya.
Oh, sampean ora ono tambahi kok. Ana mau wis ana. Apa wae truk Truk? Memanikmu karo bajing loncat. Ah, iya nek gara-gara pembukaan ya sing apa cerit klasik-klasik. Heeh. Karo anu mau ki isian reng apa? Wis ana mijil ketoprak. Oh iya. Kuwi dineke ngendi, Kang? Aku didhisikke kuwi. Dhisik dhewe. Ha iya, sik. Kang katuran nembang sapa, Gong? As. Bu Watu. Wah nek nggon bab wis serak apa? Dalam. Napa nembe serak? Nggih, Mas. Aduh, Lembok. Nek dhuwur sok metu sok ora. Oh. Suarane. Napa sok dipulosoro kali Pak Mariono to? Mboten nek niku kewajiban kok nggih, mboten dipulosoro. Nggih niki lembe sok saged metu sok saged mboten. Angel metu. Aku sak wayah-wayah iso. Nggih ngapunten nek dhuwur dereng saged, Mas. Mboten mengke kula dukke. Kula pendhetke andha kowe. Nggih. Gampil. Napa mengke mancik Bu Prastiwi niku mengke dhuwur. Kualat. Mboten bareng. Ketoke nek dibayangke ki wangun kae lho. Ora ngono kuwi Gong kualat kowe mengko. Ben. Wis ilang malate wis. Kaya ngono kuwi wis ilang malate. Ora karo wong tuwa kok. Aduh. Bu Watu? Helm. Sampun siap? Napa? Napa? Lho, derek. Nek mijil kadose dereng siap. Gantos nggih. Oh, nggih, gantos. Mangke mijile sanese nggih. Nggih. Sing ndek-ndek mawon. Sing ndek-ndek niku sing pripun senengane sing ndek-ndek jenengane niku, Bu? Nggih, nembe seneng sik ndek-ndek. Apa? Anu mawon. Ikhlase mawon. Kandhek mawon. Oh, nggih. Kandhek. Mangke nek nganu mboten metu mboten napa nggih. Mboten metu kula mengke kula tokke ha to. Tegese ngetoke swara ki lho. Suarane. Ya nggih. Moga baik. Ati Nggih tetep jot. sampun. Nggih, Ngapunten nggih Wah, Mas Dalang. Juas. Wis nek cendhek arum dhuwur jinjit. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.